Warung Stasiun nasi pecel tempe kepleh. Burun. Sarapan, Mas. Tapi Prabowo. Iya. Wah, ini jajanane. Wah, lontone gawe gede-gede. Ini jenenge lento. Terus iki pia-pia. Iki apa iki? Ini kenapa, Bu? Kita lah. Ini jemblem tak, ya? Ini jemblem. Oh, jemblem. Wah, tempe ini kau gede-gede. Ini pinten nana tadi? Seribuan. Seribuan. Wah. Terus, ini kelupan nih. Ono kelupan telo rambat. Telo kaspe. Rambat kangkung. Acam. Wah, cip. Bukae mulai jam pinten to, Bu, mriki? Hah? Bukae mulai jam pinten? Telu. Jam 3. Wah, jam 3. Oh, nggih, nggih. Niki kula syuting kula lebene YouTube niki. Alah, rasa. Benter ku kenal warunge. Heeh. Unggahne dhuwur to. Nggih. Koe ben muluk. Wah, adange gawe dandang. Terus gawe angklung. Wah. Gawe vlog to iki. Nggih. Tukang gawe vlog lho niku. Tukang gawe vlog. Nggih. Khusus panganan-panganan nek kula. Kuliner. Kuliner Ponorogo. Iki asline sampean. Kula bangun sari Jalan Anggrek. Wah, sambele mantap niki. Sak porsi pinten, Bu? Sak porsi 6.000. 6.000. Oke. Yo, makan sik, aja omong ae. Ya dulur sarapan pecel Ponorogo meneh. Apa sih piro? 6.000. Bismillahirrahmanirrahim. Pecel iki lho gendaris. Dadi wis buka wis puluhan tahun. Terus iki manggone nang gone gedung bekas perkantoran PT KAI. Biyen mungkin kene kanggo dodolan opo piye lho gak ngerti. Pas ana sepur lewat ben kantore iki salah siji kantore. Yuk makan sarapan. Cemburu. Sebenarnya saya apa? Ah. Oh iya. Ini ana sate kok. Ono kok kok. Sarapane betul gak ono peyek karo klipek yo. Asine ono. Cuman aku enak mangan karo tempe. Iki panggone ning Jalan Soekarno Hatta. Utawa ngarep Gedung Bakti. Ini pegel mangan bubuk. Aku Bandung. Saya ingat kok biar bagus lucu kok. Sekarang waktunya pukul 5 lebih 5 menit. Sama orang-orang ini loh. Pia-pia. Thank you.
panas. Iki jenenge jemblem. Jemblem iku saka telo. Tapi isine gula. Ya, dibuka sik ya. Apa? Oh, gelan, gelan. Ah. Oh, mantul ta. Iki jenenge jemblem. Ini telo diparut terus ditambahi empel-empel, tambahi gula abang. Jadi ini enak. Rasanya gurih-gurih manis. Ini telo itu bisa dimasak apa wae. Rendo ya sangka telo. Jendomnya sangka telo. Ketuk sangka telo. Mana? Terus kutak ya. Nyusnya oke sih. Timbul sangka telo. Gatot sangka telo. Rupuk aja enak sangka telo. Telo goblok. Pelanggannya kebanyakan orang tua-tua. Jadi mungkin apa ya? Nostalgia. Jadi bapak-bapak itu bikin jadwal khusus kayak yang muda-muda. Besok ngopi ning kono-kono. Ya, bapak-bapak itu juga kayak gitu. Mau nak pisang goreng barang. Komplit pokoknya gorengannya wangi. Yuk totalan sik yuk. Wis tambah mau apa? Wis iki. Hah? Apa? Ditisio tinggal. Oh. Kok? Sing oleh konten aku lho. Oleh duit aku lho. Enten pisan-pisan aku mbok sing bayari. Jadi aku udah enten-enten. Ampun. Cek boleh ben ketok. Wis rasa kok ketok ne ya. Oke, sampun. Makme 3. 18. Terus jajane kula tambah. Mbok iso cah nomah. Satu. Lah iya. Jajane tambah 3. Jajane 3, 3000. Kuwi 3. 500 4,5. Tehe 3. Karo 3000 7,5. 7,5 karo 18. Piro iki? 8,5. 7,5 karo 18. 25.500 gitu mangan yang ini murah kok eh itu nak mengatur satu gratis eh boleh ini kayak mengupeng udah masa kan oke pun nenten 600 pak kurang tak parah tak borong pun tiga matur suwun bu mungkin pilih laris gak gak mas sarapan bu kalau youtuber mencari Oke dulur, terima kasih yang sudah nonton video kali ini.
di warung nasi pecel tempe kepleh Tasyun. Tetap semangat dan jaga stamina dimanapun Anda berada. Dari Ponorogo, Majapahit dia, Ponorogo. Awas. Belanja dulu.